Pikulunagara. Belum ngelok-ngeloki jagat. Yen kaya mangkono ora patut Sinudarsana perangane Hapsara lan Hapsari keng mapan ana ing kayangan Salindrabawa. Kene kapan cedhak Kakang? Cetha yen kae Sang Bathari Nagagini kae ra garwane Kang Mas Pikulunagara. Nanging yo kene si ula tampar kae seswane Kakang Pikulunagara. Kok wani-wanine caket malah kapara langen asmara lan Bathari Nagagini. Kok malah saya raket. Weh lho. Kae kena diarani murid kengalap duh darbe ing guru. Patrap keng kaya mangkono yen ora ndak pisahake saya ndodro ora bakal meneng. Ya, aku bakal sambila lan Kakang Pikulunagara. Kula trampan kaya aja mluput ki aku yen aku tuwih dan kaya mantu. Mati kula aja ngluputke aku yen aku misahke rasa tresnamu lan Bathari Nagagini. Yen kaya ngono cetha kowe sing mateni katresnan. Pancen aku keng mateni ulatan. Apa sing kok karepake nganti kowe mateni kelawan katresnan? Mergo aku sabila lan Kakang Pikulunagara. Mongko sampean kuwi bojone Kakang Pikulunagara. Ning yo ki selak marang kahanan satemah cidra katresnan lan Kakang Pikulunagara wani antum tresna lan ulatan. Kuwi ngono ora perkaramu. Nanging perkaraku dhewe kenapa kowe nyarwes marang perkara iki? Sang Bathari Nagagini ora patut Sinudarsana patra panjenengan mapan ana ing kayangan Salindrabawa. Krana sampean kuwi garwane Kakang Pikulunagara. Senasa aku garwane Kang Mas Pikulunagara, nanging katresnanku mung mligi kanggo ulatan. Kuwi tenane ora prayoga kanggo Nagagini. Iki murid Kakang Pikulunagara. Ya murid sampeyan. Ning yo kene. Kok sampeyan wani lambang Syekh Andem Asmara lan Pikulun ulatan. Cukup nggonmu kandha kaya ngono. Saiki bakal tak pradulke kelawan garwaku. Dandang tak unekke kuntul, kuntul tak unekke dandang. Kanggo ngono kuwi. Kakang, Sinuwun Prabu. Kakang badhe mati. Pokoknya kalau semonten kula titip dateng Kakang badhe mati. Kula aturi ngrimo dateng penggalipun garwa kula Diajeng Setyawati. Kok ngantos panjenengan sumusul wonten ing Taman Baru. Wonten wigatos menapa? Sengaja kula nglati tindak panjenengan. Nalika ninggalaken Kraton Malupati. Katuran pirsa Sinuwun Prabu Angling Garwa. Wonten menapa? Menawi wekdal menika Yayi Setyawati sampun purun lelados dhumateng panjenengan. Sampun purun lelados? Estu Kakang. Kowe lagi anjing. Bojoku Naga kowe mudhun
saka ing taman Baginda ana apa diajeng naga nyuwun sewu Ji Koko Prabu nyuwun aturi katuwasan nalika wonten ing pasamuan Angkling Darma sampun merjaya kalih kula Tambar Koko Prabu piye mila kula nyuwun kawicaksana panjenengan Koko Prabu Prabu Angkling Darma mateni Piccolo Tambar menika leres kula Tambar dipateni Prabu Angkling Darma apa lupute diajeng naga kini Prabu Angkling Darma menika nembung tresna kalih kula Koko Prabu lajeng kula menika mboten tresna kalih Prabu Angkling Darma dipun mangertosi Ula Tambar menika ngelingke Prabu Angkling Darma nanging kok mboten dipun rewes lho Koko Prabu dadi Prabu Angkling Darma seneng kuwi naga kini sumetak golani Prabu Angkling Darma kurang ajar monggo Kakang Piccolo Nagara Yai Prabu Angkling Darma lajeng lepat kula menapa rikala kula mirunggan lan diajeng Setyawati satemah panjenengan gaglak lan kula nanging king menapa panjenengan lepeh wonten ing papan menika Kang jebul sing luput dudu kowe Prabu sing luput jebul garwaku naga kini Yai menawi ngaten panjenengan sampun dipun praduli dening Kang Mbok Bedari Naga Kini tenane aku ngerti Yai Prabu bareng kowe tak gaglak kowe tak unggal ora mati kowe isih ana mratelake yen kowe nglametke marang garwaku naga Kini jalaran naga Kini diganggu lan Ula Tambar Yai Prabu Angkling Darma Kakang sakwise kowe tak gaglak sakwise kowe tak undal tak poki meneh kepirasamu Yai Prabu Angkling Darma jroning manah kula tuwuh pitakonan saklebetipun lak-lakanipun Kakang Piccolo Nagara kula sumurup cahya abang branang menawi dipun sawang menika amblerengi dateng netra lajeng menapa menika werdinipun Kakang Piccolo Nagara Yai Prabu mbok aja takon pokor kuwi Yai jalan kuwi wewati mungguing aku Yai Prabu Angkling Darma kok nganti pun Kakang maningeti marang Pikulun pun Kakang bakal siku dengan Pikulun Yai Prabu Angkling Darma nanging Kang senajan to menika wewati mungguing Kakang Piccolo Nagara monggo kula sampun sumurup sami kemawon kula ngertos kahanan wonten saklebetipun lak-lakanipun Kakang Piccolo Nagara monggo kula mboten lepat menggahipun Kakang Piccolo Nagara ing pengangkat kula nyelametaken dhateng Sang Bedari Naga Kini garwanipun Kakang Piccolo Nagara Prabu Angkling Darma Kakang Piccolo Nagara kowe tanggep titah teng budi luhur kowe titah sing budi jatmi kaya Yai Prabu jroning kowe tak gagak ana lakanku kuwi tenane jenenge Aji Gineng Yai Prabu Angkling Darma Aji Gineng lajeng menapa guna katiasanipun Aji Gineng Aji Gineng kuwi rasane Nabi Sulaiman sapa teng andhar Aji Gineng apa meneh lampaing janma Yai oceng satu padha dingerten Yai Prabu Angkling Darma menika guna katiasanipun Aji Gineng kaya ngono boten namung lampaing jalma wujuding satu saged ngertos anggenipun wicanten kaya ngono Yai Prabu Angkling Darma matur suwun Kakang mila menika rene kula sampun sumurup katiasanipun Aji Gineng wedal menika kula nyuwun lunturipun Aji Gineng Kakang
jal putri Aji Tinggal. Yo mergo pingin jaya, ayo tak wejangi Prabu Anggitara. Monggo-monggo kula dherekaken. Heng Wilah heng api kenamas tubuh baulah mangesti badan wadah karang titah Prabu Anglingdarma dumagining catur haneki Tirto Bandol Maruto bisa nyawiji badak oleh juragan Prabu Anglingdarma Aji Gineng supaya luntur satemak rumasuk oning juragan Prabu Anglingdarma heng ilaheng api kena mastu baulang gem Yai Prabu Yai Prabu Anglingdarma pun kakang lan kuwi Yai Prabu kowe aja ngendi pisan bisa ambuka wadi iki jaran dene mung abot iki kaya aku nombok sing dene Bathara King Maha Kuwasa Yai Prabu Dados menika wewadi. Sinten kemawon boten pikantuk ngertos wewadinipun Aji Gineng. Senajan menika garwa putra ugi tiyang-tiyang ingkang saged lan kaya Yai Prabu Anglingdarma sang pikulun Bathara Nagaraja. Menapa ingkang dados melingipun Kakang Nagaraja badhe kula estri ingkang sae. Inggih menika kula matur suwun sanget. Dene kula sampun kalunturan Aji Gineng nggih Aji Sulaiman. Ing manggenipun badhe kula reksa. Mboten badhe kula buka dhateng sinten kemawon. yen kaya ngono Prabu Anglingdarma terus kilaku mujati Yai Prabu murukaken bangga ingkang langgeng baure Prabu Anglingdarma Saderengipun pepisahan lan panjenengan monggo sami ndedonga wonten ngersanipun Kang Agarwa. Kula pribadi ugi panjenengan dalah kayangan sakwutahipun ugi kedaton malawa pati lumeber wonten ing desa Kinjeng langkung-langkung ingkang hamengku gati. Mugi-mugi tansah cinaketaning karaharjan tinebena ing tulaksani boten mangke halangan setunggal menapa-menapa pinaringan panjang umur pikantuk rejeki ingkang manfaat barokah donya akhirat. Slamet sing nanggap ya slamet sing ditanggap. Monggo Kakang sawetawis